kurang, Bos. Nang Dewi, kewane kurang wareg, Bos. Dikurang lah, Bos. Titik kas, Bos. Entek ngapek kurang yo ndolek. Cak, gancuk. Teko dhisik, Cak. Lapo iki, Kebrangas, Bos, keliru ngoni kewan. Ngoni kewan rusak. Karepku nernak naga. Naga dingu, Bos. Gitu ah. Tek kabeh, Bos. Wis aku tak mulai turu pos. Mulai nanduk. Gancuk. Aku tak turu pos ae. Wis turu kene ae, gak apa-apa. Turu gerdu ae.